pepujane ati suarane kok mentos kaya ngene wong nandang asmara raosipun kados pundi menika Mas apa to awakku dhewe do Gusti atuh Jawa Togong welas ono mringwa kayak suarane Mas Mono kapan kasembadan jejeran wong ayu matur suwun Kang Mas umpama wajane nggih kok bingung kapal yo kapal gene ditumpaki anggere njen rumah sana tumpak-tumpakan tanpa prau sasaran melangi Mas melangi dan pepetri ora patek pinter jadi ngerayu ora patek pinter idam sari as lah kakuek sing lanang e Mas aku apekan ame beduk ngono heeh suaramu apik lho Mas tarik Mak buka celok sewa wong manis tasah kumandil ing bantu ing ngene terang karo ngilo Citra ribut terserah mongko Kang Mas katresnanku Mirungkan kagem saha undangan ngaturaken sugeng rawuh sugeng sonten aturan lenggah wonten Pananggal dari Kesamaan Sumadyo. Inang karo patinggi
Iya, anjen Mas Wanti. Mongkone Mas katarasan papasan dan bisa dinunggu sudah prasetyamu tak korepanake siwalan ragaku imbang ana katresnan Ayun-ayun minggahipun wonten imbang ana katresnan. nggih Mboten. sampun sapana mangi kan karo turu Ngono iku ndak irama apa? Kona Iya. oh angel kendange anu weton Suromenggolo man Lenenan. oi yen mamat jiak hameng karto jano kuning Iya. wedang kopine metu kandhani kok Iya. apik ya Mas. Enak. Halus Enak. kudune. Audionya apik lho Mas iki. Lu ST kok. Aku ya es teh kok Pak Mas Jae. ST kono pekene ST. Lah, iya napa Ini iki aja? hasil dari YouTuber kondang iku bayarane per bulane hasil YouTube. Hiper. Nah, nek kowe hiper Mas. Ora Lah luwes sekabiane iki hiper. hiper mangan tok Lah, aku. iya. Aku. Pacita. Iya. Tak ngalong aku namani. Alah alah alah. Mana hutan Celutak. panas aling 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 capek gono
mati kabeh Mas. Mbok tembaki kabeh. Iki warok modern. Oh iya, Pak. Warok zaman no ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Waduh, kaget lah. Kaget. Oh ya. Oh yo. Atos. Ya. Saya tua dengkeke. Arek kandhane jen nom. Alah lelaki juga ngono dengkeke umat. Alah. Ambek aku. Ngono kok ape? Ya pantes nek ditinggal bojomu Mas kandhane ya. Dudo Mbak, monggo nek ana wonten Mbah Buyut lho wis anu. Ngono. Inuman dhek durung ya. Nadyan ya urung Nadyan wadon miwah banyu
Yen
ora seneng blas. Nek sing iki Paling-paling mau lirik sithik wae. asih tak mumet mergo masuk angin. Apa kowe yo sago ngaroki Mas. Rosok tak keroki banjur tak pijeti nganti kowe mari. Yen rancara kesikilku kesandung waktu. Tak tampani watune tak swadiki. Yen nang dalan ana priya cilik nggodho aku rada titik. Yen wonge gedhi tak tampang tak tinggal mlayu. Yen ada anak layangan njur semaput. Banjur aku ora melu semaput Dek. Ngomong aku nang Iki semaput. tak takoki pol-polan kudune Jumarno. Ya. Tenan mati urip karo aku. Wani sumpah saksine langit bumi yo hek. Sing gak kasar rungokno pitakonku. Cinta aku sagur nglarani. Dhisik kondisi mati. Apa kowe sanggup mati dhisik? Ditakon aja aneh-aneh marake angel nggonku mangsuli. Derek tresno ditakoni ya bingung lho iki lho Mas. Derek piye lho derek aku kan ketho. Kowe tenan gak kowe kok bingung dhewe lho. Nek ngono kowe mati dhewe aku tak urip dhewe. Aku wah. Aku urung sempet maca kowe wis ngono dhisik. Aku jane sing tak waca sing pol-polan iki sik, Dik. Malah kowe ora kondo-kondo. Aduh. Seliramu ya kelingan janji tresno. Ya, oke, siap, ora apa-apa. Heeh. Ya ora apa-apa, lha ki melu untuk 50 kok. Apa apa? Alah tak Buacok salahno malah. sampe ngene sak, aku kok gregeten. Aku mau duwe, ya. Nggih, monggo Oke. Mak Grum yang nyalong Flores. Semanggi. Amit. Ibu Sutarmi mangga derek mriki, Bu. Mangga. Padha abang iki mangga. Seliramu rakyat kelingan janji tresno nalika semono. Kandilane atiku piye aku manut sliramu yen arep takon isi atiku kabeh mau ya mung kanggo sliramu wong ayu kasinawang tambah ayu yang kalingan aku ra bisa turu ayana nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku tambah lemu. Berbahagia selalu buat Mas Mono beserta sang istri.
termasuk olahraga. Biasanya nek ape bal-balan kan pemanasan. Iki mau termasuk pemanasan. Belum tanding are. Urung ngebengi. Urung jek kesel. Sesuk penggawean oleh. Bacot. Aku arek sediluk tok. Matur suwun sanget Mas Mono. Terima kasih HP karo ketinggalan ya.
alon-alon tok wong. Tak lillah Sahuli bocah ora gembek, ora nangisan.
Sira